mastuna musidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan Bali Martya Kunda Manik. Sarawandika Kakang ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Kencang warudha yang pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe nene nggih di sampun kula tampi akan yo bombong raos sing manahipun ing roko ing sithik pangdal-dal asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru dateng roko pun Bathara Antarada saha sawan kula tansah pinaring ing kawidadane ring sambikala namung kemarin kok ingkang roko ing sithik pangdal-dal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang roko kunjuk ngersa madhuka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Narado. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun makanto ing sithik pangdal-dal wonten ing datul ya Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra sawetara nggonira sawana ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakno nggonira ngadhep Atmaja ulun Bathara Indra nutun ngestaken dawuh pukulun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Surapati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhap padha paduka Hyang Adi pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Bathara Guru Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawulanana nene nggih pukulun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun yama dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun iya yama dipati lan tumrakarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kuluk yama dipati kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan kawonoan pukulun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarikan namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawono mon ngestaken dawuh Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lenggah madyaning Bali Martya Kunda Manik mesthi kemawon kaget sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narado krana dinten sak mangke ing rayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martya Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihaning para jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang Resi Narado mestinipun mekaten di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal sasamunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru bilih rikalenggan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru atas menapa kagiat raos sing manahipun ingkang raka sasamunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik teka kathah sangganing para jawata para widodara widodari sing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martya Kunda Manik menika kajeng bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para jawata malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan tumuntun kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa di dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para jawata menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing Bali Martya Kunda Manik menika Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narado menapi sasampunipun ndika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manik Maya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para jawata Kakang Resi Narada ah menika langkung prayogi mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten
poro Jawata ketinggal jenak miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging boten kados sak kedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro Kakang Rodo menawi Kakang Resi kanika putra menika mangertos menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang dadosaken goro-garaning kayiwangan keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manikmaya Kakang Rada dalah mun sewu lho di boten ateges kula menika badhe anduh dhateng keparang paduka di Paramesi Bathara Guru menika babar pisan boten tuwin kula boten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan boten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi ing neraka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten inggih namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang neraka ing sidi pangudal-udal nun sewu paduka menika dewaning para dewa paduka menika nalindraning para jawata sampun malika mubah musi ing para titah nadyan lumampahing maruta kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka di Prawisti Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isi dipangedal-dal lha nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isi dipangedal-dal di Kakang Narada menapi sinten tiyangipun ingkang mboten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa kula menika nalindraning para jawata kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya inggih menika Kakang Narada nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kakang Narada dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada ah inggih inggih namung kemawon mugi dados seneng kaweningan mbok menawi wonten gesaipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka di Pramesti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka isi dipangedal-dal Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara kula semanggaken purbawasungaso paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long lamyang ninggang driya. Lirwang Candra. Kata wangan sumo tenggas kato rita limut kabiyataning ruci ram remendri Yama Namun Kakowongin
kakungeng wang wisi so Adi Pramesti wonten timbalan ing adawu kakang. Mitra sak pangertosanipun ing neraka lho. Menika namung pangertosanipun ing neraka sing dipangdal-dal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka di Prawesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumunten kapendhet, kapamanaken wonten ing kebat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing bale Marti Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Rodo nanging saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu aing ngendadosaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Nggih, ing ngangka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adek-adeking kabrahmanan, singlar saking adek-adeking kapandhitan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara budi carandala. Menika ugi ngendadosaken goro-goraning kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malik tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Lupiyan ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila peparab Begawan Cipta ning dhuk nalika semantara ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayuwangan kepengin mungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Contonipun sinten kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kaliyan pun cipta nggih menika Nalindra ing Imantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel gara-garaning kayuwangan. Malah dadosaken bingung ing sang para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paninganipun ing neraka sing dipangdal-dal menika mboten wonten di dados engko sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ing neraka dereng saged anjajaki dhateng menapa ing nglampah wonten ing Janaluka. Wong mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menawa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah, bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun mahapunten. Cetha menawi Kakang Resi kirang lante panggraitanipun tuwin kirang ing panaliti. Lho, sababipun krama jagat sak mangke nembe wonten kawontenanipun titah, moganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kaliyan kayuwangan. Moganipun titah ing wonten magepokanipun kaliyan kan Suralaya yang menika tegesipun wonten pamutaipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayuwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayuwangan. Namung kemawon kakang ingkang ndadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki titah tah menika kala wau sinten krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sareng kula tamataken saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena
mrai mboten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ingkang badhe minggah wonten ing kayangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sikra-sikra yen remana kanca sikra ngrakit nawang sesangka. Nalindra Mekmarwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya Purdha kura rek agiri kiri ora nanggono magawe gelari rawang-wang sidhem madaning bali marti kundha manik nalika semanten sangganing para jawata para hapsara hapsari samyami dangantaken pangandhanipun sang Hyang Jatimurti ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing bali marti kundha dadya tintri madaning pasewakan kadewatan ing Suralaya datan mubah datan musik nadyan gegodhongan tanang ngubah samirana datan mampah Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas nglenggahi kanyupin angga wardu kanyut jare waganten wardu jarwa keca kinang durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba ombyak ing sang ya para jawatinge samyang gantung sibo sami alok yen tono titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggé atmajanipun Kelurah Semar Badranaya Kilurah Petruk Kanthong Bolong Sumawana Kilurah Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para jawata para hapsara hapsari dadya geger ingkang samya muni mamring para umbyaing para jawata kanca piyak-piyak ana daya ana titah munggah nang kayangan meneh dalan Jawa meneh dalan meneh dalan Kakang Nurdo menapi Ndoro Dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kanan menapa ing sampun laturaken dalah dalah Walah cocok cocok panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ing minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan titah nuwun sewu. Ing asor derajatipun namung pono kawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat-derajat minggah wonten ing kayiwangan monggo tanpa tangliwur ing saderengipun. Kakang Rodo. Menapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adik kula sumanggaaken. Ponokawan Petruk padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nunamit pasang kaliman tapi tinebine iki lho dene demawain tawang-tawan lenepatno ing tulamanu sipulun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula kunju iya ya panakawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Tru sing nungokke kowe bersikap sapa ya Bapak ikete Bapak Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok ke apa-apa men disangoni tren nang abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko. Tekonane bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru.
kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok trening abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mule Semar tak ajar. Lho lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Cek, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak saku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manik Maya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Sakjane ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wah, wow, sesepuh. Iya. Aja sembrono, Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nang nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga nang kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwasa aku mau nguyuh nang pelataran kono. Kowe kok ngono abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong Padurarjo sak prap taun nira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tanpa nono Bagong, Inyong tanpa. Ah ngandel ora, goblok to ora. Rika, ah Srika-rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manik Maya, Manik Maya pilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pangestu. Nggih, nggih. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya, iya. Iya, padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro kantong bolong padha raja sak prapta kita. Maestulipun Iwang Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pikulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pikulun. Ayo ulun tampa, sing ulun tampa ana. Hayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho, Tru. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petro iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok Kaum. Petruk kantung bolong Padurarjo sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra-Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lan tampanana, kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padurarjo sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho.
Widono Alekasino pun mati. Sabar to. Kuwi dudu artis Indro Dono Kasino dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Ngonjur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampean lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Wis kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kandir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki kok. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Truk. Ha iya. Pengajaripun Ndara Yama Dipati pukulun bukti kula kunjuk. Iya, Petro tak tampa. Bagong Padharjo sak praptamu. Wilujeng nereng sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nene nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe kok alus nyawa e. Nang nganti kleru nyut ngono. Rekoso. Ha iya. Petro Padharjo sak praptamu. Majripun pukulun penyarikan wilujeng. Bagong Padharjo sak praptamu Ndara nekula hus ngawur wae suarane wis padha ayo suarane iki cilik ngono kae kok wo ha sapa jenenge penyarikan wo Pak Carik wilujeng bekti kula konjo Ndara anu pukulun penyarikan iya Bagong tak tampa pangestu tampanana kula pundi bersisa heeh mula ya ora salah aku nek kleru ha iya pangestunipun pukulan penyarian kula tampi andhasaken jimat paripe Petro dalem eneng apa Petro sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar bapakmu ya kene ha niku ngeten Bapak Semar menika etok-etok ini ora gawe taman hiburan masyarakat mengkono ben nggih bapak niku tuku lemah jembar banget kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to Pak Petro kula tak crito nggih iya ya Petro ora dadi ngopo aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Wah, iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ra dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petro, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk ora sang ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to tau nganglang jagat enten kaya ban motor gedhe banget dhuwur banget ning nggo ngubengke bocah-bocah iya Petruk malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa ha mboten ngertos mboten ngertos niku pancen teknologi anyar ha niku wonten niku werna-werna papan dinggo renang papan dinggo nglangi sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petro. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo
wisata niku lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tiket niku payune akeh banget. Ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki tangane lho. Nudring kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dinggo taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi go wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi ki tiket iki ditung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi ditung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Anggrono kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh. Tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tengkarang kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuyun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak e mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapak ini mau mayang entek ke sinden dia nedan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Modho dijaki mah ya. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngeruat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngambil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta. Mengko Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Iwang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula PD. Apa, Gong? PD. PD ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. DP. Amen kuwalek kok. Ora pas kok ya. DP kok PD. Niko mboten ketang sekedhik mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas.
biar ngecoro ngendi ora bakal diwereh diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge Bapak nek wampi kulon Bathara Guru niku kuwatir gamelan lho kono nonton niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan karang kadempel lajeng nutuk gamelan Lukananta mboten kitang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika Ladrang Subasiti. Apa Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten apa-apa. Kakang Rodo, menapi? Kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Mana tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun Paduka menika Kadang Tinemu Taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong. Menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lukananta menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Paduka Diprawisi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Adalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arwani karo Semar Putrana ya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres Bu Kulon, kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong nggon bokong ki kok kaya lino-lino. Tak demek nggon bokong ki metu matu ngopo. Pas banget lho langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek duit e. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi. Sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayuwangan tontonan ning kayuwangan tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukananta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lah nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ha? Ora taya kowe. Petron ini kan apa kaya ngeten iki ning digdaya kliwat tukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun
Menawi wonten menapa-menapa rada ramelu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun laturaken lho. Tunggak waru godhong dadap rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun panjenenganipun ngambil gamelan Lukana ta di. Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti ki mau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujude ubo rampe ning kasuwargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampunten, Mbul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula wargane kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Ipun paringaken napa mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Anek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan Lukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoknya intinya gamelan Lukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Ning nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning enten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biarlah mengintokaken maringaken gamelan Lukananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul noyah nayo baskara titi mangsa Bagong mboten ajeng wangsul nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem nek perlu kula kudu tanding kali dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki iki kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wis biyen ta iki. Alah, mereka kencang waru dayang. Alah, dulu. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate nyepeleke ora kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lukananta digawa ning jagat mongko sing ngira Bapak Semar ora ngono kuwi pukulan Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basanono nek mengargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan kowe. Kawah Candra Dimuka, Gong. Nah, Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane lho, tenan. Kuwi papan dikunggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pemban karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak werdani apa mau Bathara Guru?
Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan kono tak kondurke nang kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Kamu Loka Dream iki kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule nek diduduk iso kaya wong getah. He. Piye lang geleleng. Neng kempul duduk iso mubeng gayer. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampanen to mboten. Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, di, aku aturi anyet lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Barang ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokana Anta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Loh. Kowe kon kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten mukulun, tetep ora ulun paringake. Kula itunge telung kejeping paningal. Nek mukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyasing pangandika paduka wa ngadi mukulun. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyun mahapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep terus tutupi terus tutupi. Lah wong ayo tutupi Hendra aja nganti metu. Ah metu entek-entek kuwi bintang filme. Aja nganti metu lho. Bathara Indra. Kita bakal nampa duka sakala yen kita ora enggal mangsul kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kula. Sawai ulun Bathara Indra. Welo edianra ulun putra nomor papat Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru iki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia hafal, kaya anaknya Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ora gile sapa mbarepe sapa ya wis ben mbarepe wis nyambut gawe ora gile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun-ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalan panjenengan ing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya, ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalau panjenengan lho. Apa mung sing tak wedeni? Ayo, metu ning repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra di muka. Oke, okay, oke okay, dikira aku wedi wae karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk?
Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut eling. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungso siji sampean mungso loro wae wani. Kendel wae. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Dipram Sibadar Guru supaya maring ngambil, ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa orang aku nesu ini ini dadari waktu ini aku lagi dadari wah dadari ada yang parah apa kaya ada kok dadari dadari ini juga ada yang ngelek ya dadari ini pernah-pernah aku yang buri kan dadari kok lemune lah jaman-jaman dadari ini mesti kaning wong wadon awa-awane kudu ramping apik nek carane bodi iki biola ae bodi kok kaya buk pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane nggo ngopo kaya ana midodari ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek kaya kowe kuwi hus kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki midodarine sing ayu aduh meh dadi pengarep terus kudu ayu lah Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, mung mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning gedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsa sana. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badrana ya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningan ndok. Padha kalih kula. Lha niki ya dumadi saka Kuningan, ora dados. Kuningane Semar. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ngono. Wong arek teng cerdim sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget.
kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarake, kula iso nyejarake. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan ya. Nareng go uruk mang bedel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutup lek koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh, pukulun kula malah teratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Ha, sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Is anu Manik Maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora rateng-tengan kabeh. Lah menika lho, kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika.
wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi, di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan kula nonton iki ora kersa iki lho malah tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontran ing kayangan ndadosaken geger menika paduka dipramesti Bathara Guru piyambak Kakang Rodo. Menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap kala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ngaten kula semanggaken yama dipati wonten dawuh aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung aku nang kawah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rodo, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budhal ingkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian purna gatining pananggilan Sang Hyang Pikulun Sang Hyang Bathara Guru sigro mandhap saking sila kandha waru binangun katampi gambaran bungkul kencana kayap sanggaring para widodara widodari para jawata hapsara hapsari nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya lamun katinun saking mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
pagelaran wayang kulit pada malam hari ini akan segera dimulai. Monggo, Pak Sun, Pak Sun. Gunungan dari Bapak Rahadi akan diserahkan kepada Ibu Wakil Bupati. Kemudian dari Ibu Wakil Bupati diserahkan langsung kepada dalang kita tercinta malam hari ini, Ki Seno Nugroho. Oh,
Tonglong ramyang ningkang sasongko kumanyar Mengguri manggin tanpa siring kang mamas mas muruping langit ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu soroting sang Hyang Surya Candra Ramyang Kartika sarta dudute janing pandhita ing lagya mesu Brata ananging daten kadya ing ginupeting dalu mangke imbang-imbang ana tamsami kejawi amung gumlaring kayiwangan Suralaya ya kayiwangan Jonggring Kailasa ya Jonggring Saloka paku jamur kataliwarna Suralaya sura tegese jiwa kang wis kancet tataran luhur dening laya tegese jagat yekti ing mriku sasananing titah kang wis kancet tataran jiwa luhur stula sarira dumuneng ing jagat wadhag lingga sarira dumuneng ing jagat kasukman dene wara titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur wiwit saking prana salira minggahing koma mana salira tumunten koma salira budi salira wekasan atma salira inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan pramila sinebut kayangan Jonggring Saloka tegesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken keblating panembah sinebut Jonggiri Kailasa tegesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar paku jamur kataliwarna tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senajan kadha kayangan ingkang gemelar Sulendra Bawana Ngarga Tahana Swarga Maruta Sela Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra lan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayangan Suralaya jringing mriku satunggaling sedaya kahyangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan menang winasesa ana padhang dudu padhang ing rahina ana peteng dudu peteng ing wengi nadyan datan mbukun ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit lah sinanto wau ingkang dadi kegudhanganing kayiwangan mapan ana swilane dewi-dewi nalendra jejuluk pandhita peparap lamun dewa wenang pewisik ginocap mudhasa namaniro dosa 10 nama mestani pewisik sang Hyang Bathara Guru ya sang Hyang Jagat Nata ya sang Hyang Jagat Karana ya sang Hyang Jagat Pratingkah ya sang Hyang Catur Bojo ya sang Hyang Nilakanta ya sang Hyang Giripati ya sang Hyang Pasopati ya sang Hyang Pasoprabu ya sang Hotipati ya sang Purwacarita ya sang Purwakanda ya sang Manikmaya Risajo lenggah madaning Sela Kanda Waru Binangun wonten ing Bali Marti Kunda Manik sinebut sanggaring para widodara widodari para hapsara hapsari aglar mekamber melabar yaya samudra datan po tepi
sinten ing kepareng nyangket bilenggaing Sang Hyang Bathara Manik Maya. Menika to warnane kami tu aning kayewangan. Lenggah wonten ing kayewangan sidik pangudal-udal. Pawisik Sang Hyang Bathara Narada, ya Sang Narada dadi, ya Sang Kanika putra, ya Sang Watek Resi, ya Sang Resi Gono. Kadinga lenggah jajar kelawan Sang Hyang Manik Maya malih bali Mardya Kunda Manik mengkraken atma janing Sang Hyang Bathara guru ingkang angka catur. Jawata ing slendra bawana nenggih Sang Hyang Bathara Indra. Ya Sang Surapati. Ya Sang Resi Upadya. Mabukuh Susilastawa. Madyunga Kanjeming Bantala. Sang Hyang Bathara Indra mengkraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yamadipati. Ing wingking ngandher blabar sangganing para hapsara hapsari. Para Jawata, Widodara, Widodari, jejel, riyel, rapet pepet pipit, prasasat atau pandengkul, datan poslo, labet kada merosebo. Ing alon-alon hamludak gendera rontek umbul-umbul. Kekiter hangen danu, nalika semanten parantri Sang Hyang Manik Maya dereng kepangamet darep pangandikan. Dupi mulat, rawipun ingkang raka Sang Hyang Narada sigra murwani pangandikan teka mangrujring pangandika Sang Hyang Bathara guru ingkang dereng kababaring lisan. Yeah.
sasangka payahnya lagi lumaras mangrengka lareng puri yakti ana Sermandoyo Mandoyo Sekaring Keswo Jalatri Kapitan yang Sarya Dening Wangkawa Andra Sumembur Sangking Saliro Risang sekareng nalendra lela lela Risang sekareng nalendra sukmeng nala Rum setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmengnala Salira Madibya Dibya Sang Nata ngandika alon om om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan Bali Martiyu Kundamanik. Sarawandika Kakang ingkang rayipun manik moyo ngaturaken pasegan panakrami kunjuk ngersanipun Kakang Resi Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, werkencang warudayong, Pak Pong, Buk Bolong kali cude sapa sing gawe? Nene nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing sithik pangudal-udal asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru dhateng ngroko pun Bathara Antarada saha sawan kula tansah pinaringan ing kawidadan ring sambikala namung kemareng ingkang ngroko ing sithik pangudal-udal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa madheka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun manik moyo kakang Mboten langkung kasecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Narado. Ah nggih, sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun makanto ing sithik pangudal-udal. Wonten ing Datulya Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Sawetara nggonena suwanan ning ngarsaning panjenengan ulun
prayogakno ngliru ngadep Atmaja Ulun Bathara Indra. Nuwun ngestaken dawuh Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun sesembahan kula. Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Indra Ulun Tompo. Akarya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu Ulun Tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribe. Dayanana ing kasantosan. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuknun nun inggih Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun. Iya ya. Yama Dipati Ulun Tompo karya Bombong Tiasulun. Ora liwat pangestu Ulun tumrapa marang jeneng para kulub Yama Dipati. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa Ulun penyarikan. Kawula nuwun Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap tenila paduka Hyang Adi Pukulun. Ulun Tompo karya Bombong Tiasulun. Penyarikan ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madaning Bali Martya Kunda Manik mesthi kemawon kaget sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madaning Bali Martya Kunda Manik. Monggo menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang Resi Narada. Mestinipun mekaten, Di. Gurawalan raos ing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Bilih rikalenggan samangke kula katimbalan sowan wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Atas menapa kagiat raos sing manahipun ingkang raka sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martya Kunda Manik menika Kanjeng Nabi Paduka Dipramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun Paduka Dipramesti Bathara Guru. Wonten menapa di dinindika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya? Teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten Bali Martya Kunda Manik menika, Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, menapi? Sasampunipun dika kakang paring dawuh ingkang mekaten, ingkang rayi pun Manik Maya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun? Dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Mugi andadosna ing kawuningan. Ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem. Anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging boten kados sak gedhagan dinten mangke. Sampun wonten tigang dinten etang kelengganing go dinten sak mangke menika. Kayiwangan kadidene ketaman goro-goro. Kakang Rodo menawi Kakang Resi Kanika Putra menika mangertos menggah menapa ta sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten. Goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan. Keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manik Maya Kakang Rada. Alah dalah. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi ing raka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing sidi pangudal-udal. Nun sewu, paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata.
sampun malih kok mubah musi ing para titah nadyan lumampahing maruta kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka dipanasti Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isih dipangedal-dal lha nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isih dipangedal-dal di Kakang Narada menapi sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa kula menika nalindraning para jawata kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya inggih menika Kakang Narada nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kakang Narada. Alah dalah, mekaten to? Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Ah inggih, inggih. Namung kemawon mugi antatesna ing kawenihan. Mbok menawi wonten gesaipun pemanggih, samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos paduka Dipramesti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang. Ingkang sinandhang dhateng neraka ing sithik pangedal-dal. Kakang Narada mekaten, keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasung ngaso paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long rambyang linggang driya Lirwang Candra Katawangan Sumo Ing Dyas Katu Ritan Limut kabiyataning Roji Ram Reming Dri Yama Namun Kaku Kakungeng wang wiseso Ong Ong Adi Pramesti wonten timbalan ing adawu Kakang. Miturut sak pangertosanipun ing neraka lho, menika namung pangertosanipun ing neraka sing dipangdal-dal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan menika kapirang dhateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka Dipramesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet, kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayiwangan kinarya umpaking bale Martya Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Narada naking saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu aing ngendadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Nggih, ing ngangka kalih
Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tingal tekesipun kados pundi? Singlar saking adek-adeke kabrahmanan, singlar saking adek-adeke kapandhitan. Tekesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara Budi Candala. Menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Namung semantara jagat menika boten wonten pandhita ingkang nedheng malik tingal menika babar pisan boten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriya.